ayo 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 endang digayengke panguti laras krawitane Mas Soekarno pimpinane tanggapane paling murah wae penato panguti laras di mana-mana panguti laras semakin jaya yo yo hey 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 ah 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 hey yeah. Kowe pamit lunga pripun Kang Mas pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni ngesarno malah ngarani ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa kowe anake sapa aku isin yen disawang tangga aku mau nyawang aku mau nampa yen kelingan jamane semono